Oh Ibu Nini, Oh. Ibu Nini mesti duwe nunuk. Oh. Nah, wong-wong sing digoleki ya nunuke. Duduk Nini. Duduk, mesti goleki nunuke nganti niku. Mas Ardi, Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun sangat kagem keluarga besar Bapak Suparman, Nggih niki bapake. Ibu Parti ya, Nggih. bener ya. Betul Iki sekali. acarane nggih menika peresmian kali nggih. Apa? Tugel manuk. Manoe Pak Suparman. Oh, ditugel. Loh, manoe jenengan ditugel nang ngepok Betul, berarti. Lah sapa to? Udah loh. Anake. Oh, anake. Tak kira ngene lho Dul, tak Iya. kira ki manuke di anane kurang apik, terus dibenakne neh. Diukir lho. Ben iso keri ngono lho. Sogok-sogok ya Mas. Ya ngono Ya kuwi. alhamdulillah matur sembah nuwun sangat. Sambaya Putra. Ayo. Anu aku rada pilek dadi rada bindeng. Ora rada bindeng Iya, iya. ya. Kuwi meng munine Sambaya Putra kok. Sambaya Putra kuwi meng mike wi mang apa to Mike. apa ngrok wi mang apa Mike, to. Piye to? Ya. Mas, iki ning Nandi? desa Ngadirejo Jaruman, ya. Ngadirejo Jaruman. Heeh. Tuku boto ning Pasar Turi. Warga Ngadirejo mugi-mugi selalu berkah rezeki. Amin. Ya rabbal alamin. Ono preman cacahe 7. Loh, kok akeh men? Ya, Bapak Suparman mugi-mugi sehat selalu. Nggih, amin. Lah senyumnya ya, senyum sek, senyum. Iya. Ada. Manis ya. Ada putih-putih kabeh. Malah kukur-kukur. Wonge bingung. Tuku roti kok dadak mlebu jeding. Teles nundul. Ya bene. Wis gak apa-apa ya wis. Ardi, rupamu kok kayak bajing. Ki mung bar kecemplung jeding. Ya kuwi lho. Iya. Oke, alhamdulillah. Aku iki tembang spesial kagem Pak Suparman. Pak monggo Pak mriki lho. Pak Suparman Ayo util-util sedilu karo aku. Ora ngadeg tok gak apa-apa. Ayo ora nek loro. Aku gak jalo sawer ae. Alah paling kerih tok. Wong Paling cerita. wong gak gelem nek kerih. Jenengan wedi. Anak ilang kok Jenengan mung wedi apa gila karo kula? Endi to ki sing disunati endi to? Kene. Ayo kan mbak aku joget. Ora sawedi, ora nek loro. Mbak, gak keri-keri gak? Ayo. Ini adik Dani. Oh, Iya. sing ketok manmu. Oh iya, ini Pak Suparman kemasan saset ya. Sini saset. Sini sayang. Ya wes, gak mau Mas, Ya gak tak mau. baturi ae. Nyandi, Pak Parman, nyandi. Nyang kene ae. Jale medon, medon. Kok mudun ki lho maksude piye? Tamune kon munggah. Enten tamu Pak. Nguyuh jadi. Oh ya wis, engko nek anu gendan cepet lho Pak ya. Aja suwi-suwi nek nguyuh. Munggahe karo nggo sangu. Pak Ahmad monggo tindak mriki. Pak Kapolsek tak kongkon moro iki kurang ajar to. Ora apa-apa, mengko lek beliau kersa ya diutus tindak panggung ya Mas. Aku sama ting-tingi selindro. Nah wis. Monggo aku tak ndelok nyang kene sik. Hajatipun hajatnya nyapa ndredeg digura kali kana Pak Suparman kelawan Ibu hajatnya Bapak Suparman dan juga Ibu Parti. Pokok ti lengku meng ti ngono tok. Iya. Walimatul kita Walimatul Kitan acarane kitanan Ketok manuk. ketok ya asmanipun adik Dani Jano iso. sing dikitan jenenge adik Dani. Dani sapa le asmane? Dani Superman. Superman. Oh, Dani Suparman. Ora toh, sapa? Dani sapa? Oh, Dani Zaidan.
Dani Zaid dan semoga selalu jaya. Allahumma Amin. Allahumma Amin. ya, semoga adik Dani Zaidan menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin. Tercapai apa yang dicita-citakan. Amin. Semoga menjadi orang sukses dan jaya. Amin. Ya Mas. Oh, Amin ya Rabbal amin. Alamin. Saiki nyanyi wayahe lagune apa? Apa? Enek permintaan po gak? Enek. Denek. Geriges saking tuan rumah. Lah wonge wonge munggah lho. Pak Suparman mah lho nyapa lho Lah, medoni. Wong andak arep ngulungne sawerane nggone penyanyi kok isin. Anu wedi bojone nek gak sisin anake wi. Heeh. Iya ya wes oke. Geriges nggih niki pamundutanipun. Nggih. Oke. Niki Nggih, spesial ingkang nami kadang. Pak Joko wau ken makili Pak Parman nggih niki piyantunipun. Ya. Lagune Geriges Mas Ardi. Heeh. Piye? Iya. Aman. Aman. Oke. Aman terkendali. Jordan Audio matur Nggih. sembah nuwun Samboyo Nggih, Mbak Putra. Beken. Heeh. Lagune Geriges idone. Gerigis Pak Joko, monggo. Pak Joko jenengan ken makili. Wes yo wes, toriko mekere sing Oke, terima kasih. Nah, tembok sigek ngono to, Mas. Urung mari lagu nyanyi. Lho biasane Sony karo Yopi lho, biasane. Kok kesusu mbok pateni nyapa ta? Aja sek sok mutan mateni. Kurang siji, gak aku gak terima. Kari manis. Asik. Kurang manis. Kari, Bos. Wes yo wes, hati teger opo terasa. Heh, urung bar iki. Urung bar Sek Son. kurang siji. Maksudmu piye? Jane nyapa kok sentimen karo aku? Lah yo, sentimen. Kurang Maksudmu siji. piye? Tak potong bayaranmu lho ya. Potong 12,5 ya. Terima kasih. Kowe ngerti Oh. nyapa aku sik sir nyanyi. Oh nyapa? Mergo sawerane wong loro iki urung entek. Si akeh. Iya, makane tak entekne. Maksudnya piye ra dawuh tekne? Oh terus terus. Kan wis entek. Ya terus sih jere wong. Eh? Terus. Ya, Pak terima sapa? kasih. Pak Parman, nggih. Pundi piyantunipun Pak Parman, monggo minggah mriki. Ya. Gek tak ohohi. Pak Suparman, Pak gimana Suparman. untuk naik ke atas panggung? Panggilan ditujukan kepada Pak Suparman. Ya, Pak, ini tadi yang nyawer Bapak siapa ini? Mbah Bap- Sinten Asmani? Mbah sinten niki namine? Bakong Asmani Bakong. sinten? Mbah sinten namine sinten, Mbah? Oh, Mbah Sukari Cambaico. Mbah Sukar. Ya. Mbah Sukar angel dadi. Ya, Mbah Sukar. Oh. Dan Pak Sinten jenengan Asmane? Pak Yen, monggo Pak Yen. Jenengan Pak Mriki. Sinten? Pak Yen monggo. Pak Joko. Oh iya, Pak Joko, Oke, Pak Yen. monggo kula tenggo. Pak Joko, terima kasih juga. Aku izin. Oh. Ya, iki berbagi dengan Siap, Mas Bako. oh, ya Ini ngono. sepenting roto ya, Mas. Hidung sing rata siji, Iki loro, telu, papat. Loro. Jikono loro tulung. Loro. Rene. Oh, di bagian ya wes, Oh, ya wes, iya. ya wes. Oke, Oh. enggak apa-apa. Iki loro, jiko loro, Oh, Mas. sik bar iki ninggal katresnan Mas, bubuke sing nyawer loro, dalem. tulung. Loro. Hmm. Ya. Iki loro. Iki loro kene, anak kecil-kecil kene. Anak kecil-kecil iki lho. Loro ya. Ben roto. Mimik gak? Aku mau aku jeli mau aku sosis. Sing di. Oh, lah wila endul. Ya, iki tolong bagian aja cilik nih Cah cilik-cilik. Ya, sing bengok-bengok kita. Heeh. Aja tukaran. Lah kok malah oke men bakule. Sing enah. Ah, loro. Iki maksudnya 10.000 entuk piro? Loro ya, Oh. loro. Ki apa nek ndul? Apa ndul wi? Ya, iki apa iki, Mas? Iki susu susu. apa, Mas? Susu mie. Susune rondo. Oh. Ya, wes. Ora. Wes.
Loro ya Mas. Makasih. Nah, malah loro kabeh. Oh. Wis, wis. Lah ya, wis. Nah, iki arepe tak bagi karo bapak-bapak to. Oh, bapakne kon baris dul, baris. Baris, baris. Baris, kene. Kok gak cukup duite. Oh, ya Iki wis. ben didom ya, didom rata ya. Aja tukaran. Dibagi. Kene. Engko malah alamat. Oh, iki wi aja bokeki. Dibagi. Heeh. Nah, iki dike wong mburi. Ya, oke. Lah aku ndi? Engko ambek aku Oh urusan. iya, kok golekna ya, Mas? Iya, wis tenang ya. Ya, oke. Ini tadi ada permintaan ninggal katresnan Nggih, Ibu dari ini kok nggih. Ibu sinten nggih? Ibu Surati. Nyurati sinten? Pak E. Oh iya nyurati Pak. Iya, lagune ninggal katresnan, Mas. Mbak eksis Mbak. Mbak eksis. Iya ya, oh iya oke. Lho oke. Kok nggih tuku aku aneh ya, Mbah? Kok aku? Aqua. Jarane aku apa? Mbok tuku. Alah, Gegek apa bejane? gak wani dek enek bojone kok. Ah, wis diantem bojone ra oleh mulih pengen turu nyang kali kono kok. Ya, ninggal katresnan monggo dipun aturaken Samboyo Putra. Iki biasane Bu Pande iki lho, Mbak Pur iki biasane yo nyawer. Mbak Pur. Pupengene Mbak Prigel kene ndak ditokne lagune apa ngono lho kok ya. Ayo Mbak Pur. Iki Juragan Pande. Wow. Wilayah kene pokoke. Mbak Pur dak kene. Apa lagune nang kono Mbak Prigel dhewe? Sing gedhi. Awasno ora gedhi tak mbrukne. Awi, kono Mbak Prigel. Gak abang yo biru loro ya. Oh. Mau cita. Kok cita? Lagune apa, Mbak? Lagune apa? Oh manut. Sembarang. Manut nggih, manut. Berarti dirangkep ninggal katresnan iki ya? Oh, wis gak apa-apa. Penak makan. Lagune manut. Apa, Mbak? Monggo amit. Ya. Heeh. Ninggal katresnan dipun aturaken Samboyo Putra. Nggih, Jordan Audio Pro. Sarjana Oke. Audio. Monggo Mbak, iki mung tim sawere, monggo Bapak dari tim sawer monggo minggah ke panggung mboten napa-napa nggih. Nyurati sapa nih? Dados dampingan saya ya Mas Ardi. Nggih. Oke, ini karena nanti kita jam 3:04 bar. Bar. Jadi bokong semok. Ini lho. Sekarang gulu Nah, iki lho, pedot. Mbak gulu pedot. Gulu semok. Oh, iso aku. Terus Bokong sampean ae. pedot. Ya. Gulu pedot itu sing piye to? Piye? Bokong semok. Oke. Yo, bokong semok dhisik ya, Mas. Bokong semok dhisik. Oke. Njaluk sing Nanti semok-semok wong-wong. Sing bokong pedote engko Nyukup, disambung nyukup. ning gone bandengan. Enek bandengane gak? Oke enek. Berarti aku langsung ning kene. Oke. Nanti bar bokong semok terus gulu semok ya, Mas. Gulu semok. Dan ini anak gondongan wi. Lah iya. Lah ya gulu semok ya. Ya. Iki Mbak penyanyi duduknya di atas apa di bawah? Oh neng ngisor. Oh ya. Goyang lagi bro. Oke, matur sembah nuwun. Ini bagaimana Pak Drais? Terima kasih ya Mbah. Semoga sehat selalu, panjang umur, awet ganteng. Biyen jarene piye? Pak Drais. Ini masih nyanyi apa tidak saya? Sudah? Oke. Wis sore, aku kontrak mek 2 lagu lho ki mau wis 3 lho. Ya, foto. Nggih, monggo, monggo. Bapak-bapak foto iki mang adewe padha ireng-ireng ya, Pak?